Halo saudara, wis pada sarapan apa rong? Lah, wis dadi langganan ya, Rek. Aku ki lemari nganteran aku sekolah mesti target emakku. Lah kok iso, Mbak? Lho, emakku ki melijoan. Nah, berhubung aku ki seneng panganan pasar ya, Rek. Dadi aku ben isu mari nganteran aku sekolah, ya lu jajan emakku, Rek. Lah, isu iki mau aku njaluk loro, rong macem. Kok kakek, Mbak? Lho, ya tak jaluki akeh ya bangkrut emakku, Rek. Iki unboxing yang pertama ya. Iki lek ngarani iki lek ngene aku daluman, Rek. Daluman ki apa, Mbak? Lho, daluman ki kaya agar-agar, tapi duduk Nutrijel. Iki digawe teko digawe teko godhong. Yo godhong daluman, makane jeneng iki jeneng daluman, agar-agar daluman. Nah, rupane ijo. Yo terane godhong ya mesti ijo rupane, Rek. Nah, iki ngene iki, aku gak iso gawene. Cuma iki aku dhisik pernah ero enek wong gawe godhonge digodhog. Mari digodhog disaring ngono kaya. Dadine ijo niki enak, Rek. Nah, mangane gak ngene iki tok. Mangane piye, Mbak? Lho, mangane karo santen karo jero. Nah, santene santene dikocor ning ngene iki. Iki lek ngene aku jenenge jenang daluman. Mbok lek ngene apa? Lek ngene aku daluman. Lagi gulane ben legi. Nah, dicur ning ngene. Ya ngene iki mangane, Rek. Aku sih paling seneng manganan pasar. Soalnya apa? Soalnya wong desa, Rek, Lon. Ih, rupane wayu, ijo. Lek agar-agar iki anyap, gak enek rasane. Makane dikek jero. Enak. Seger. Anyes sih, soalnya mari tak kulkas, Rek. Enak. Enak rasanya, Rek. Ya. Jadi nggak terlalu manis. Soalnya agar-agarnya memang anyep. Legine toko gula, gurih toko santan. Enak. Nah. Terus unboxing yang kedua. Iki lek ngene apa? Lek ngene aku jenenge gethuk. Gethuk asale saka telo. Lah lek ngene aku telo iki sawi, Rek. Sawi digodhog digethuk dikai gula. Enak iki. Iki. Nah, lek awakmu wong Jawa cilikanmu iki seneng jajan ning mlijo mesti tau mangan gethuk. Mangan gethuk carane piye, Mbak? Lho, lek mangan gethuk carane ngene, Rek. Iki ana garis ya. Iki diblekrek, jebret. Hah? Enggak ada. Biasa aku tak batangnya. Nah. Enak. Lagi gurih. Gurih teko klopo. Iso enek klopo nih. Iki digawe teko telo. Telo digodhog ngono kae. Terus biasa ya diabang ijo kuning. Iki enek ijo. Enek kuning. Terus biasa enek abang. Berhubung abang iki montek. Jadi aku juga rupane abang karo putih, Ding. Abang karo putih. Enak. Iki sewuan, Rek. Aku njaluk emakku iki sewuan tak meneh warak lek sarapan. Enak. Manganan nanti, Mbak. Loh. Guru ngomong sakti, Rek. Sing iso mangan ngene iki, Rek, Blon. Mangan karo menikmati indahnya dunia. Kalau nyawang-nyawang birune langit, putih awan dan nah. Ini kisah dulu matamu. Mangan gethuk karo nyawang indahnya apa kayak jenenge? Manuk beterbangan ngono kae. Pengen kamu ning kutho, gak iso, Rek. Hanya orang-orang desa sing iso menikmati masa-masa ini, Rek, sama kamu. Karena mangan gethuk, karena menikmati indahnya dunia. Mantap.